Aduh. Sore-sore iki penayu mandang. Wah. Masuk. Dan godok. Dan minggir-minggir masuk ke mobil lagem main nyampe tak panera tegel iki dah rasane iki dah lageme gak apa iki dong telo di sayur seger gitu. Dah. Bet. Dah apa teh? Ngopo? Ngamu nak arti. Iki kok irene get-geti wong iki. Lewat pasan golek seger-segeran lho ape nganu nyayur apa anu. Ya kuwi. Lah ya iki disawang kok ya anu. Ya kuwi. Seger. Ya seger rek. Nah iki aja. Nah iki jatah. Enak. Nah iki jatah enak. Makoh di bet. Nah, yo gua kong biadaku dhewe ta ya. Gua yo aku dibagi ngono rasane enak pura. Iki. Yo aja. Gua ini nandur dhewe tak pang dhewe ta ya. Iki pitah iki. Sembrono iki timo. Timo ngono rek ya. Ta dumadum timo ngono. Lho iki lek macul ya ne. Nek winah gedang nandur wirung jantunge sik semudun ngape dadi woh ngene iki jantunge sik iki lho jantung gedang iya proses ya. Proses to nek nek wis panen yo kudune adum-adum barang ya ya iki ya aja penak men sithik tok ngono rek yo ora oleh iya aja iki piye iki ngenak ra ngomom enak ya walite lo ya mau be ketua RT rek yo pelit men enak di wedus pakan no wedus iki wo cobaan lo masamu kaya kaya wedus ya kewan ya mbak kelutaan enak di wedus pakan no wedus yes penandur divi nanduro narak so nak puanen ya serasa pecicil aku nanduro kaya kasep petengmu di warga pelite pol rumah samu ora iso nandur dhewe nah sono puanen pake tak iming-imingi we rasakno muatan godhog digoreng cemol wapit ngomong teh gedang sorry ye. Wah sih. Ini wae ya. Petanduri gedian kok ya atos men. Danyu siramane sik. Wah, masane ora. Tanduri gedang. Cukup. Dur. Apa teh? Nandur gedang. Nandur gedang ya ora ngono kuwi, wiki kok piye? Yo ngene ah wiki delok bagian nang kuwi aku. Wiki atane kok ya. Paling gedang wis entek. Ora ngene iki lho. Okay. Nandur gedang iki nek diwarai sing wis tau mangan gedang wis tau ngunduh
ini mana? Yo yo yo, hey. Mana lo? Nanti gedang orang. Ya, song ini buruki waktu wapat ini langsung tukul. Si, mana terungsasi turun, butuh sirami terus sampai tukul. Oh no, ya, sampai tukul kita nak sip sirami se. Tapi kau cuma jaluk lo ya. Orang, orang. Ya sirami terungsasi. Panen nandur gedang. Iya, mantap.